Mas Yono, terserah nopo nggih. Monggo, Pak. Kuwi jam sari dileksanake nopo mboten? Nggih. Nggih niki ajeng dibawani. Dawang ayu. Pepucane ngati. Wis tak pamer-pamerake karo wong jerai nek kowe ora cocok ya kowe tak tutuk. Iya, tak gunggung-gunggung tak lembono. Kaya ngene wong nandang. Iya, nyoto suarane. Asmoro. Suwantene yo sae tenan kok Mas, nggih. Ampun Kang Mas, wis kacang Mas. Dibulet kok guri. Dibulet wae. Apa ta awakku model anyar. Dewe wong kuadot trip pasang pengguna dewa Jawa Tengah ngelegeno tenan suang tenenge welas sono ring wa mami pripun mbah besok kapan kesempatan cecer lan wong ayo Mbak Darwati mepet-mepet bojone ben glusiran ning kono. Kula tak matur kalih ibuke nika, tak ampil sekedap nggih, Bu. Ampun cemburu nggih, Bu. Ampun cemburu nggih, Bu. Ya cemburu kok cumbu. Lho, aja. Aja. Aja nggih rapa. Mundak kulina. Iya nek gacekno grandong ya ngono kuwi. Lah nggih. Wong kok ngono kuwi. Ora ning ya anyen tak gawa iku ben kanggo ramen-ramen kok. Nggih. Heh menjan rupane kaya gendruwo. Iya. Ning aku seneng. Umpamane ranah kudung. Tanpa prau sasadara rorone den pepetri nanona nyidam sari kenceng dhuwur mamara yo apik. Dijak manggon ning nggone seni kok ora gelem sebabe apa, Mas? Apik tenan suantene. Suarane jane apik. Boten kuat ngantuk ni. Mentale ora kuat, isinan. Boten wedok yo gundilan. Ah ngono lho. Monggo manggon jiwa seni ku paling kepenak. Boten kuat ngantuk mali, Mbok. Pokoke manggon dalan seni ku penak nggih. Ning kok ora gelem. Umpama sliramu ngar melati aku bangi jam sari upama sliramu margi wong mani aku kang bakal liwati aku kang bakal liwati sing kemanteling hetro rinoso
Matur sembah nuwun.